Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Qadar ayat setunggal ngantos ayat gangsal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sak temene ingsun wis nurunake Al-Qur'an ana ing wengi Qadar, wengi kang mulya. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lan apa to sira mangerti apa to wengi kang mulya iku? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Wengi kang mulya iku luwih becik tinimbang 1000 sasi. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Para malaikat lan malaikat Jibril padha tumurun ing wengi mau kelawan idine pangerane hingga ngatur kabeh urusan. Salamun hiya hatta madlangil fajar. Kawilujengan ing wengi iku tumeka terbite fajar. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.